Wah, ya kuwi. Malam laren ya, Pak. Ndak lerene. Ndak ketok betul ndak ketok sini. Wah, wis ngebul. Wah, are motor kenane elek masuk mesin sik. Nyar rasa. Wah, unggah-unggahan mekaris do iki. Dadi cat. Lho. Ngecor ning unggah-unggahan Mbah Karis kaya ngene lho, sorone wong ngecor ngono. Ora ketok. Larenku. Cor unggah-unggahan Mbah Karis. Soropol. Baik, lho.